Sulaing pat yo Polo Kurowo pating leber pating leber yo apa teni teri. Mahendra lo utusan tataan Bye.
swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru gong bende beri kang samya rebut papan bong bong sang Rekyono Patih monggo cucu ing prawadya pola sang Haryo Dursasana kaya tumambuh mambek sunilo man sengkuno mang sengkuno kula saya ngayuk co nyadong ngerto mang sengkuni kula saking Boyolali nyadong ngertili man sengkunung kula saking Gadong saking Rembuyung nyadong wertung lung man sengkunar kula nyadong kabar menapa ingkang badhe dipun kaparake man sengkunan kula saking Piyungan menapa ingkang badhe dipun kaparake ingkang menapa ingkang badhe dipun wertake kula nyadong werti werta werta man demikian juga man sadurma gati ngaturaken Hermina Koto kula ngaturaken kados pundi wartaning pasewakan paman kula aturaken hamba baraken dumateng kan putra pun Kartomarmo kula pun jayatruta nyadong dawuh man saya pun ses aja sases aku ora ngrokok ora sases aku ora udut kula pun citrakso citraksi man semanten ugi paman kula pun aswo tomo nyadong dawuh menapa sing pasit paseban paman harus ngguni bocah Kurawa iki dina pasewakan ing paseban Jawa gawe enteng-entengan rasa abot-abot kaya sing wis-wis biasane sing dirembuk ana ngestina kudu geseng panemu pasu layaning rembuk iki dina iki ora man lara-lara itu dos pundi wonten pasewakan ing dalu menika kula nyadong werti kula nyadong ngertos man ngene diingi iki kira-kira jam 10 esok ana SMS kira-kira apik ndi program apa aku kontak karo warga ing